Ya diteka dhewe. Tirta. Koyok Mas Tirta. Ini suatu contoh yang baik, gelem disunat pokoknya ditanggap nih percil. Luar biasa. Contohnya, cah loro wis tak DP 200 besok tak sunat. Mosok ku DP. Kuwi DP. Dadi penting. Iku dari saya. Engki. Walah. Oleh ngomong dawa nih kaya ngono. Dewi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna Tapi sapa kok rumah sanalahi ora ono sing ngomong sapa? Lah kok ini apa? Inna a'tauna fasoli lirobika wanhar. Inna sana awal abtor. Iya. Apa kok so innalillahi? Oh, teku ya kono. Dumateng warga masyarakat ndiki. Simo. Apa-apa kita kono sik. Iki masyarakat endi desane endi kecamatan Masyarakat Simo Gunung Barat Gang 3 kula mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ibu-ibu jamaah warga masyarakat Simo Gunung Barat kula ugi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi mboten kesupen dumateng bapak-bapak warga masyarakat Simo Gunung Barat kula nggih ngaturaken assalam. Iki lah. Aku ora tau sambutan. Ya Allah. Awakmu sing sambutan. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Alah iya ya. Ngapunten, Mbah. Iki lho sing nyapi iki tok. Sing dukur cengoh, sing mengkrok ya cengoh. Tausiah kudu ngono carane. Gak bahaya ta. Sentolop. Kerasa. Enek abahe ceramah. Iya. Nggih. Piye carane? Oke. Nggih, Mbah. Ayo. Ngawur. Malam hari ini kita akan diberikan tausiah oleh Abah Samsudin. Kuwi kancane dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Iki lah wabarakatuh. pi. Bismillahirrahmanirrahim.